ngrangket Bathara Kresna ayo coba rangketen. Gage rangketen. Menungso kaya kowe loro-loro jiwa satriya. Endi satriyamu? Kowe kuwi satriya cap apa? Werkudara, Janaka. Oh, kandha blengkuduk monyor masalah gimbal kamana kapulun aliloko. Tajabel basaku Kresna. Tajabel basaku. Aku maca bener, ateges bener pangandikane Begawan Dewa Wisa. Yen sing sok bentik-bentike antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi ora ana liya mung Kresna karo Semar. Mula wajibe Kresna kudu sirna saka lemahing bumi iki pecah diasmu. Ana perkara kaya ngene meneh, kajaba aku kongkonan Setyaki upama Setyaki durna kae murang tata jempalanen kuwi kajaba kuwi upama nggih. Piye? Yai Kresna Kandha piye? Kula Kandha Setyaki upama durna kae tumindak kaya ngono durna polonen wis tak dawuh nyuwun pamit. Nuwun sewu. Apa panjenengan sing jejuluk Prabu Baladewa? Yo, jagat ora genep loro telu. Ya aku Prabu Baladewa. Kowe sing jenenge Begawan Budawisa. Gene cakriim kaya mangkono. Ya. Nanging mengko dhisik Prabu Baladewa. Kowe ngerti anak Prabu Duryodana iki nalendra ingkang sugih bondo, sugih bandu. Jagat ora ana sing madani karo aku wae basa mlipis. Kan kabeh sing padha lenggah nang kedaton Ngastina iki yen ditimbali marang Begawan Budawisa anggone basa padha mlipis bareng kowe. Kowe kok wani nungkak krama marang aku? Apa pancen negara Mandura kuwi wis ora ana tata krama? Sik. Oh dhisik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Yen kowe ngrasani negara Mandura iki ora ana tata krama kuwi kleru. Merga Mandura kuwi kebak tata krama. Mula ana bebasan satunda sabilik-bilik lan ana saloka. Yen kowe pengen dibasani ya kowe basa. Yen kowe kepengin ora dijiwit kowe ya aja jiwit. Yen kowe kepengin diajeni mula kowe ngajenana. Sedeng kowe ora basa karo aku kok aku kon basa karo kowe. Aku ki apamu? Kowe lagi wae tepung karo aku mongko kowe ora basa karo aku. Aku kon ngajeni karo kowe pikiranmu ki nanti Dewa Wisa. Lah panas iki. Suasanane panas. Dasare ya grimis. Nambahi saya panas wah jan. Piye iki engko dadi apa iki? Ya wis sak karepmu Prabu Baladewa. Ning sing kudu kowe ngerti aku ning kene iki saiki pinangka dadi pujangga anyar Ngastina. Kosik. Nek kowe muni pujangga anyar apa kowe ora ngerti yen Baladewa ning kene iku uga pinangka dadi pinisepuh. Aku kuwi dadi pengayomane Yayi Prabu Duryodana. Dadi kowe aja sagelmu dhewe. Wis saiki piye karepmu? Ancasmu kok dadi gurune Pandhawa lan Kurawa ki apa? Mengko yen sekirane mu bakal mbebutek banyu bening aja takon dosa. Ya. Tak kira kowe wis mireng dhewe. Yen to ancasku dadi gurune Kurawa lan Pandhawa kuwi sepisan aku bakal ngrukunake sakarone. Kaping pindho
Mula kanthi aku ngrukunake Pandhawa Kurawa kuwi ancasku perang Baratayuda aja nganti dadi tegese parang Baratayuda kudu wurung. Oh dhisik to. Aku tak takon karo kowe. Baratayuda kuwi sing gawe sapa? Baratayuda kuwi sing duwe gawe dewa. Mongko dewa kuwi sing nitahke para titah. Sing nitahke para titah. Lah sing duwe panguwasa ngatur para titah. Lah kok mengatasi kowe kok arep murungake Baratayuda. Anggepmu kowe kuwi sapa? Iya. Ning kabeh iki mau wis tak pikir kanthi permati lan aku arep ngrukunake Pandhawa lan Kurawa uga murungake Baratayuda iki mestine ya kudu ana syarat lan seranane. Banjur syarat lan serane gage kuwi umpama Pandhawa bakal bisa rukun salawase lan bakal wurung Baratayuda nanging kudu dianani tumbal wadal. Tumbal wadale apa? Gage omong. Sinuwun bareng tak teliti Pandhawa lan Kurawa kuwi saben-saben kok mung padha regejegan. Kuwi jane ana sing bentik-bentike ya kuwi mung wong loro. Mula ya wong loro kuwi sing kang mengkone kudu bakal dadi tumbal. Begawan Dawisa rasa mbok kalang-kalang gage omongo wong loro kuwi sapa? Tumbal wadale ora ana liya. Siji wong Gombak Kuncung ya kuwi Semar Badranaya. Kaping pindho Nalendra sing nguluse Cemani sing jare ngaku titi sing Bathara Wisnu kuwi sing dadi tumbale. Lah dalah tenan to. Letenging jagat glagleng bumi panuksmaning jajalanat wiwit mau aku wis graita mesti pandhita mung bakal bebutek banyu bening. Lah ora lidok ujare wadablok keparat. Wah sajae pendhita iki durung ngerti sapa sejatine Prabu Baladewa. Budawisa kowe wani ngucap bakal murungake Baratayuda kanthi swara tumbal wadal Nalendra uluse ceming kuwi Nalendra Durawati ya Yayi Kresna. Iya apa ora? Ulese cemeng ora cuming. Wis sakarepmu ngomong. Jenenge wong nesu ki sakarepe mengo. Ya des. Geger tenan iki. Geger siar-siar bingung iki. Iya. Pancen bener ning kena ngopo kok kowe semune Bramantya. Syukur nek kowe wis krasa. Lan jare kowe ngaku pendhita sing kesedhik waskita. Ning kena ngopo kowe ora ngerti karo Kresna kuwi sapa? Lan Kresna kuwi pernahe kepiye karo Baladewa? Pernahe kepiye? Lekno mripatmu jerengen kupingmu. Yen Kresna kuwi kadangku Taruna, kuwi adikku. Ya iki kakangane Kresna. Mula nek kowe arep ngancam Kresna malah salin bubukan. Kowe duwe perkara karo aku. Dewa Wisa. Pandhita kuwi nek di papan mung tansah nuntun jiwane manungsa supaya tumindak utama lan tansah nengenake marang panembah. Ning kowe teka kene malah mung bakal nyiprati lerah letuh mbebutek banyu bening. Kowe wani ngancam karo adikku Yayi Kresna lan Kakang Semar. Lelakon iki bakal tak kandhake Yayi Kresna. Wah, wah. Bapa Begawan Dewa Wisa menika kados pundi? Wis aja semelang nger anak Prabu Duryudana aja semelang. Yen ana apa-apane pun
pun bapa sing bakal tanggung jawab. Inggih. Salajengipun kados pundi? Lah iki ngene ya, Ngger. Kanggo nodi sepira gedene Werkudara lan Janaka anggone bakal suwita meguru marang pun bapa. Ditanting luwih dhisik. Ditanting kados pundi? Purbawasesa anggone bakal mboyong Kresna kelawan Semar Badranaya pasrahna marang adi-adimu Werkudara lan Janaka. Ngestaken dawuh Bapa Pandhita Dimas Werkudara lan kowe Janaka. Wah, piye apa dawuhmu? Wonten dawuh Koko Prabu. Si Adi wis mireng marang pangandikane Bapa Pandhawa Budawisa. Yen to pasuwitane si Adi bakal ditampa, nanging si Adi kudu bisa nyuwanake mrap-praptane Koko Prabu Kresna lan Kyai Semar. Piye Werkudara? Wah, yen to mangkono kanggo dasar mangkono bisa wurunge perang Baratayuda Jaya Binangun. Aku saguh mboyong jlitheng kakangku. Semanten ugi ingkang rayipun Janaka sumadya nampi dawuhipun Koko Prabu. Samengkone yen to Koko Prabu Kresna ora kersa dijak sowan ana ing negari Ngastina Purbawasesa, mbuh urip mbuh mati tak pasrahke marang Sadi. Wah, jlamprong piye Kang Mas? Koko Prabu menika pepunden kula kalian paduka Kakang Mas. Yen dipun raos-raos kados mboten mentala, yen to ingkang rayi bakal ngruda preksuk nguda peksa ngrawuhaken Koko Prabu Kresna. Aku semono uga. Werkudara, Janaka, kowe sakloro yen wis madhep mantep marep, kowe kudu bisa ngleksanake apa dawuhe Begawan Dewawisa. Awit apa? Ing atase ming ngorbanake wong loro nanging kowe bisa nyelametke para kawula sing tanpa dosa, sing bakale dadi korban perang Baratayuda Jaya Binangun. Sagono. Wah, ning aku wedi kepiye anggonku bakal matur ana ngarsane jlitheng kakangku. Durna, wonten dawuh Begawan. Yen to mangkono Werkudara lan Janaka kantinen sowan ana ing Ngastina supaya mboyong Kresna. Aduh, napa kedah kula ingkang bakal nganti Werkudara lan Janaka? Pancene kudu mangkono Durna. Wah, nggih, sakamat-kamat sak saged-saged kula ingkang bakal badhe nganti lampahe Werkudara lan Janaka. Nggih, Bapa Durna ngaturaken kenging panuwun. Mboten saged angon enggal bidal dinten menika. Nggih, Nger. Kepareng Kang Bapa ing Sukalima ngadal pasiran nderekake lakune Werkudara kali Janaka sing atos-atos mboten kados lare arit. Wah, Duryudana kakangku njaluk pangestumu, semanten ugi kula nyuwun pangestunipun Koko Prabu. Aja kaya bocah cilik Werkudara lan Nyai Janaka. Nger anak Prabu Duryudana wonten dawuh timbalan Bapa Dewawisa. Gandeng Janaka kelawan Werkudara wis badal saka pasewagan iki. Pun Bapa go nyuwun marang jeneng sira Nger. Kados pundi Bapa? Anggih Prabu Duryudana kinen dawuh kelawan Patih Harya Sengkuni ngetapake para wadya bala Kurawa ingkang Bapa kuwatos. Plajaripun Prabu Baladewa wau sampun dumugi wonten ing Dwarawati
saengga Prabu Sri Bathara Kresna sampun tata-tata siaga ing ayuda. Pramila nggih Prabu Baladewa yen kersa yen gelem dijak kundur ana ing Astina nanging yen ora gelem diruda paripeksa malah dipun didadekake tumbal kanggo tumbal padaling perang Baratayuda sekalian nggih. Wun inggih ngestaken dawuh Pamanarya. Wonten dawuh nggih. Sampun midhangetaken piyambak pangandikanipun Bapa Begawan Budawisa. Pamanarya kula aturi midhalaken para Kurawa. Purbawasesa kula pasrahaken dumateng sampeyan. Yen to Prabu Baladewa wangkal dipun krincung sikile dipun bondo tangane lebetke pakunjaran agengipun dipun perjaya. Pamanarya nuwun inggih ngestaken dawuh keparing kang abdi ing kepatihan medal pasilan bidhalaken para wadyabala Kurawa nggih ingkang atos-atos Dimas Kartomarmo wonten paring dawuh Kala Prabu paswayagan wis rampung ingsun bakal kundur ngedaton bubarna kang padha seba. Nuwun inggih ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bapa Begawan monggo kula kanthi mlebet wonten ing sanggar Pambujana Andrawina Bapa Panembahan. Nuwun inggih. Iya nggih. Ayo tak kanthi lakumu. Nggih, Pamanarya. Ingkang atos-atos. Inggih. Ket wame ngotas atos wae. Kula niku pun paham, kula niku mboten cah cilik. Blekuduk monyar-monyar Janaka lan kowe Werkudara kados pundi Bapa Panembahan? Wah Durna bapakku piye? Aja rengu ya Nger atimu kudu madhep mantep anggonmu bakal boyong Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih ngestaken dawuh. Awit apa? Ngurbanake wong loro ning kowe sakarone bakal nyelametake para kawula ing Astina lan Kurawa ingkang tundhone bakal dadi korban perang gedhe. Ngestaken dawuh Bapa Durna. Sumangga mundi dawuh ngarsaning Wa Prabu Puntadewa Kamasatarja Kadimas Antasin lan kowe Irawan nampa dawuh anampi dawuh supados amboyong kundur tindahipun Rama Werkudara lan Paman Janaka ingkang samenika lenggah wonten ing Astina puruhita dhateng Pandhita Anyar Katon. Iya Di, mula aku ngajak Siadi mandheg ana ing dalan iki. Siadi bakal tak jak rembugan kepiye carane anggone boyong kundur Kanjeng Rama Werkudara lan Paman Janaka. Aku ki ya gumun lho Kang. Gumun piye Dimas? Sing diangkah Bapa Janaka karo Paman karo Bapa Werkudara kuwi apa? Ing atase pepundhane dhewe ki akeh sing sekti. Eyang Abiyasa ya sekti. Siwa Dwarawati ya sekti. Dadak kedarang-darang meguru marang Pendhita Anyar sing durung ngerti mbuh kuwi ngilmu
jero cethek ilmune kepiye durung ngerti. Yo, sing tak semelangi yen Rama Werkudara lan Paman Janaka kuwi iso gejelomprong ana ing kasengsaran. Mula saka kuwi di. Irawan wonten dawuh Kang Mas Antasena. Ya kaya ngene, Wan. Kowe ora tau metu saka pertapan. Kowe tak ajak labuh labet marang pepunden. Mula nggonmu srawung kuwi dijembarke ora mung ngunder ana pertapan wae, kowe mau tak ampiri. Inggih. Kula remen, Kang Mas. Awit nggih menika ingkang kula ajab kula saged labuh labet dhateng para pepunden Pandhawa. Bagus. Saiki miturut Kakang Gatotkaca kepiye? Miturut pun Kakang. Kudu ngati-ati anggone lumebu ana ing negara Ngastina. Aja nganti kaconangan dening para pepunden. Yen iso Rama Werkudara lan Paman Janaka dicidra kanthi sarana alus, aja nganti ndadekake dredah ana ing Ngastina. Syukur mangayu bagya dene Punwa ketemu anak-anak Pandhawa ana ing dalan iki. Inggih wa. Ingkang putra Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti. Semanten mugi kula wa ingkang putra Antarja ngaturaken sembah pangabekti. Wa bule aku ya ngaturke bektiku ya wa. Semanten ugi kula pun Irawan ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng wa. Wah, Gatotkaca Antarja Antasena Bambang Irawan ya tak tampa. Ora liwat pangestune wong tuamu Tampanono. Kula cancang buceng weni mungkin dadonya jejimat. Lajeng keparenga ingkang putra Gatotkaca mundhut priksa. Wonten wigatos menapa dene kados Bramantya paduka Kanjeng Prabu lumajar saking arah mriku. Wah, kowe kuwi satriya omong ampun ing Creblung. Nggih. Wonten menapa? Ki ngene Gatotkaca. Ing Ngastina Punwa kuwi salah kedaden rembug karo Begawan Anyar Katon sing peparap Begawan Dewa Wisa. Kamangka yen Punwa ki ora lumajar saka Ngastina bakal ana kedadian gedhen sing bakal ngrugike para kadang-kadang Pandhawa. Ya wong tuamu dhewe. Lah wonten perkawis menapa Kanjeng Wa? Ing atase kula Kang Mas Antarja Yayi Antasena lan Irawan ugi dipun utus kaliyan Wa Prabu Puntadewa supados ambayong kundur Kanjeng Rama Werkudara miwah Kanjeng Pawan Janaka. Lah kuwi tiwas kebenaran. Yen to kowe ora tumindak cepet iki mengko bakale negara Ngamarta rugi gedhen awit apa? Begawan Dewa Wisa kuwi ngancam patine wakmu ing Dwarawati Yayi Kresna lan ngancam patine Kakang Badranaya keparap. Kurang tata kepanginipun Wa Prabu kaya aku ditututi para Kurawa. Gasaken para Kurawa nyun tambahi pangestu. Jenenge satriya pengpengan ya wa.
atase wa Prabu ngendika ngono mak bladat. Wah bangga mongkok aku karo Kakang Antarja Kakang Gatotkaca. Lah aku kok malah ora mlayu piye? Setawa rembukan sing sareh. Aku ki wonge sabar, ora kemrungsung kaya Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Ning anggonku sabar iki engko mesti oleh gawe tak kandhani. Lah saiki karepe wa Prabu piye? Ngene Antasena. Aku bakal lumarap ana ing Dwarati, bakal maringi ngerti marang Yai Prabu Kresna yen to patine diajab karo Begawan Dewa Wisa sing murang tata. Ya, yen ngono aku njaluk pangestumu, kae nggo Kurawa tak papakne karo anak-anakmu, putu-putumu, prunan-prunamu Pandhawa. Wis aku njaluk pangestumu, Irawan, ayo mangkat. Iki labo-labetmu karo wong tuwa, Nggir. Monggo Kang Mas Antasena. Sisip Panduluku Antasena. Iya wa. Aku Antasena sing mburu Irawan. Inggih Kanjeng wa. Bekti kula katur. Ana paring gawe apa? Ngendhek lakune wakmu ing Ngastina. Lah kok kowe nggo wadyabala segelar papan kuwi karepmu piye? Wa Kartamarma lan sak bala-bala Kurawa arep menyang ana ngendi? Kok katone siaga ing ayuda. Iki dudu urusanmu keparat. Sing baku kowe bayi wingi sore sumingkira aja ganggu gawe. Aja ngalang-alangi laku ning para Kurawa. Ya, tak pestheke yen to kowe sak wadyabalamu bakal ngrangket Siwa Baladewa. Ngono apa ora? Lho. Wis ngerti? Ha ngerti. Aku ki cah waskita, cah wasis e. Nek ming maca batinmu ki aku ngerti wae. Yen kowe ngerti, tak jaluk kowe sumingkira. Iki dudu urusanmu, iki urusane wong tuwa-tuwa, bocah bayi iki sore lakone melu. Yen to aku ora oleh melu-melu, kepiye? Kowe bocah bayi iki durung ilang pupuk lempuyangmu. Bakal tak piloro. Walah. Ngemping lara nginjah pati wa. Nadyan aku bocah wingi sore karo Irawan, nanging ra blereng nyawang glaring para sata kura keparat. Ora gelem minggat kakok tak tebak dadamu, mutak ludramu. Ayo tak ladeni wa. Wan, wonten dawuh Kang Mas. Iki ya kuwi wektune kowe labu-labet karo wong tuamu. Dicoba sepira ketrampilanmu anggone Bantayuda. Nyuwun tambeng pangestu, aja lungguh, aja lungguh. Ah, ngadeg ngene. Wis. Tak sawang saka kono kae. Kok yen to kowe karepotan paring kode karo pun Kakang ya. Nyuwun tambeng pangestu. Wis. Kowe tak mungsuke bocah wae. Aja dianggep anak-anak Pandhawa ki lirip nyawang para Kurawa. Keparat. Wis, iki ladeni, iki bayi wingi sore, iki sak anakmu wae. Wis penake ya. Tek tek. Tek tek. Wah. Delok dedeg piadekmu ora sepira. Kowe ora tau ulah kadigdayan. Kowe ora tau ulah kanuragan. Kowe mungsuh wakmu ing tirta tilarang Kartamarma arep gondro sepira. Wah! Wah, edan. Iki mau dongé garape ora ngono kuwi. Nek sesek iki mangko sikik. Wah. Monggo. Monggo wong. Kula ladosi. Wah, keparat. Hot.
Waduh paman. Nyatanipun anak-anak Madukara Sekti Mandraguna trampil man. Ha iya. Awong bapakne kok ngono kok anake ora trampil. Yen iso ki nek miturut wong-wong Madukara ni taruna ngungkulana bapa. Ha nggih. Ngapa kok mundur? Menggih-menggih asun apa srin man. Dangu mboten olahraga. Ha iya. Mula kene esuk-esuk kudu mlayu-mlayu. Kuwi oleh udara segar. Lemu ngrokok disuda ya nggih. Nyuda pripun? Nyuda nek kancane. Paman iku aneh-aneh mawon, Man. Piye? Yen kula tegel kalih anak-anak Pandhawa, ha ya kuwi ra apa-apa. Yen to kowe iso nyirnake salah sijining anak Pandhawa, kowe bakal oleh kanugrahan saka ngarsane Angger Duryudana. Kula badhe ngasta curiga pateni jebol dadane Swata. Pangestune, Man. Kowe sing ati-ati lho, Wan. Dawuhipun Kang Mas Antasena. Kae ketoke Siwa Kartamarma wis ora iso dijak guyon meneh. Nyatane tak sawang saka kene Siwa Kartamarma wis nggawa curiga, nggawa keris. Yen kowe ora ngeti-ati iso jebol dadamu. Inggih. Kang Mas Antasena piye? Tumben anggenipun Bandayuda. Caranipun kados mekaten. Weh lah, cara-cara ngene iki saiki jarang digunakake. Biasane yen do perang iki bres rampung. Cara ngene iki angel. Digunakake karo para dalang-dalang wis jarang. Nggih. Yo. Maksude ora cara perang keris lho, nek perang keris maksude ne apa skenarione iki lho. Mandek muni. Yo dibedhep karo goleren nyatane ya awane panas tenan. Wis aja kesuwen diladeni wakmu, nggawa keris. Le, nggih, ngestaken dawuh. Wani ngadepi wakmu. Monggo kula landosi. Oh. Wes. Wah. Wes. Wah, Antarja maning ngadepi aku Swatama. Ayo sumingkir apa ora? Gulungen genderamu bongkon gaman. Wah, ngemping lorong nggih Japati pecah
rasa dadamu nyo. Wedian. Wah. Wah, weh, aduh mati aku. Wah. Wah. Wah, weh, aduh mati aku. Wah. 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 Digawe becik nyatane para Kurawa lagi mungsuh anak-anak Pandhawa bubar maut salam tunjang aduh Begawan Dewa Wisa ketewasan Begawan digawe becik yen tak sawang kaya anak-anak Pandhawa lah kok ngedapi-dapi temen ya durung ngerti marang kadigdayane Begawan Dewa Wisa kena kemandhenku bablas mbuh tiba ngendi paranmu wonten dawuh bapa panembaning Bali ingkang abdi pun Dewa Yaksa Ger Dewa Yaksa lan kowe dewa aja wedi kangelan ketapno para wadyabala Denawa seka kraton Ngawau Langit saperlu nyeraki ana kiwa tengen Karang Kadempel yen to mengko Werkudara lan Janaka ora isa nggawa wujuding Kyai Semar Badranaya gagih panganen Janaka lawan Werkudara ngestaken dawuh kepareng beda sakmenika Sang Begawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik boten sisip panyawangipun ingkang putra menika Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Ndarawati kanthi karaharjan Bapa Durna oh gondhok pelekuduk monyor-monyor Ger tansah kawidadan lampah kula salam taklim kunjung ngarsanipun angger Bathara Kresna inggih kula tampi dawah sami-sami Bapak Werkudara kanthi raharja praptamu wah jlitheng kakangku pangestumu slamet bektiku katur ya tak tampa liwat pangestuku tampanana Janaka kanthi raharja praptamu pangestunipun Koko Prabu kalis ing sambikala sembah bekti kula katur ora liwat pangestuku tampanana kula pundhe mustaka mugi dadi jejimat Bapa Durna slamet nggih slamet Ger nggih ampun getak ngoten niku tratapan manah kula slamet napa mboten nggih slamet nggih syukur Werkudara slamet wah bule kakangku pangestumu ya syukur Janaka slamet
pangestune Koko Prabu Sur. Koko Prabu menika lho. Lengoso le ngendika, wis to ben. Iki engko tundhone kuwi tekan kene bakal boyong Yayi Kresna. Mula Yayi Kresna kudu sing ati-ati. Kudu waspada, kudu siaga tata-tata. Awit Durna kuwi nek ngomong bakal ngempake aji guna kasantikan. Nggih. Mendel Koko Prabu nggih. Bapak Durna, wonten dawuh Nger. Wonten wigatos menapa rawuh wonten ing Ndwarawati anganti adi-adi kula. Nggih menika Yayi Werkudara. Sowan kula menika sepisan duwe kawilujenganipun Angger Bathara Kresna sak keluarga. Nggih, pangestunipun salajengipun ndadosaken uninga bilih sakmenika Werkudara kalih Janaka menika meguru wonten ing Ngastina. Sekedhap gajengipun Bapa Pandhita Dana ingkang dadosaken guru para Pandhawa lan Kurawa, utaminipun Yayi Sena lan Janaka. Menika riyin murid kula. Ning gandeng sakmenika sampun lulus lajeng minggah wonten ing pamulangan ingkang luwih dhuwur. Nggih menika puruhita wonten Pandhita Anyarkata Ngastina ingkang wisik ingkang peparab Begawan Dewa Wisa. Oh. Pendhita enggal ingkang wisik Begawan Dewa Wisa. Leres mekaten. Lajeng salajengipun praptanipun ingkang bapa wonten ing Ndwarawati niku mboten sanes. Namung badhe minangkani pamundhutipun Begawan Dewa Wisa paduka kula caosi pangertosan. Ancasipun Begawan Dewa Wisa menika wonten ing Ngastina mboten sanes namung badhe bakal damel tata titi trentem. Tata titi tentrem. Nggih, tata titi trentem. Tentrem, trentem. Trentem, tentrem. Nah. Nggih, damel tata titi tentrem mboten sanes. Ancasipun Begawan Dewa Wisa menika badhe nyabaraken dumadine perang donya ingkang kaping sekawan ingkang aran Perang Baratayuda Jaya Binangun. Ngoten nggih. Lah menika rak pangangkah ingkang sae to nggih. Peda menapa to perang menika dipun laksanaken yen to bakal menika mangke bakal damel sengsarane para kawula. Mboten sanes mengke bakal kathah rondo-rondo ingkang dipun tilar dening laki-lakinipun. Kathah para anak-anak yatim sing bakal disandang mangke yen to perang Baratayuda menika dumadi antawisipun para Kurawa lan Pandhawa. Inggih. Saklajengipun menika mekaten. Nanging dumadine perang Baratayuda menika saged dipun wiradat, saged dipun ruwat, nanging wonten syarat serananipun. Lajeng syarat serananipun menapa? Syarat serananipun setunggal. Kurawa kalih Pandhawa kedah rukun. Kaping kalih Pandhawa kalih Kurawa kedah rukun. Lah kok namung diolak-walik. Diolak-walik ya ora metu kok, Nger. Hati-hati lho, hati-hati. Nek cangkeme Duna wis kumat kamit ya mesti napake mantra sekti. Inggih Koko Prabu. Koko Prabu mendel kemawon. Werkudara. Wah, piye? Aku bingung Werkudara, aku bingung. Lek ku arep baleni rembuke Begawan Dewa Wisa anggone arep boyong kuwi mau kepiye? Wah, coba to kowe matur to. Kowe kandha karo Angger Kresna, Werkudara. Gage matura. Syarat seranane kanggo nyabarake perang Baratayuda Jaya Binangun kuwi gage matura ngono ngarepanipun Kakang. Wah. Jlitheng Kakangku piye? Ora sah tido-tido. Ora sah tido-tido anggo matur marang Kakang. Yo.
syarat seranane Baratayuda bakal gagar wigar tanpa gawi yen to siji mengko sing ngendika Bapa Durna kaping loro sing ngendika Bapa Durna oh trembelane ora urunge wong tuwa Janaka kowe matur marang kakangmu Nger Janaka Koko Prabu Janaka piye nyuwun sewu syarat serananipun Baratayuda menika mboten kedadeyan setunggal kedah kados pundi mbok bilih mekaten anggen kula badhe anglampahi Janaka kowe iki omong apa Janaka mbok nek omong isih tenanan Werkudara Janaka gage ngomong Bapa Durna monggo nggih nyun sewu nggih Nger miturut pangandikanipun Begawan Dewa Wisa Baratayuda badhe cabar menika kedah wonten tumbalipun kangge wadal setunggal kedah numbalaken nggih menika ratu ingkang ulesipun ireng cinema Bapa Durna seto aku ki ndredeg tenan lho Janaka cemani iya aku ngerti nek kuwi cemani ning aku ki ya ndredeg tenan lha ya kae Setyaki wis mlirik mripate kae ratu ingkang ireng cemani nggih leres menika ingkang putra ing Dwarawati nek mboten kletu mekaten menika paduka piyambak nggih syukur nek paduka menika rumaso ateges paduka Angger Prabu Bathara Kresna menika tresna sanget kalian para Pandhawa awit napa yen paduka Angger Prabu Kresna menika saged ikhlas lahir batin numbalaken jiwa pribadinipun kangge katentremanipun para Kurawanan Pandhawa yen to paduka Angger Kresna wangkal mangke Werkudara kali Janaka ingkang bakal ngruda paripeksa paduka Angger Prabu Sir Bathara Kresna ya ngono apa Werkudara wah iya mula panyuwunku kanggo tentreme negara Ngamarta lan Ngastina jriteng kakangku manuta tak sowanake ana ngarepe Bapa Begawan Dewa Wisa Werkudara piye aku tak takon marang kowe kuwi sejatine wis dunung nanging kok kaya kurang dunung iki piye wah lire piye sajagat wis ngerteni jalma sing iso ketemu marang Gustine iki mung siji ya kuwi Yayi Werkudara sing iso ketemu marang Gustimu dhewe ing kono Yayi Werkudara nampa wahyu ya kuwi wujuding banyu suci Perwitasari kowe ngerti tegese banyu suci banyu kuwi bening ategese adi kudu iso milah-milahake marang sing ala lan sing becik yen tak sawang Begawan Dewa Wisa kae ngilmune ora ana sak kuku irengmu Yayi lah kok kowe gedarang-darang meguru marang pendhita anyar sing durung ngerti jero cething ngilmune kowe mikir ora kowe meneh Janaka kowe nate tau dadi pandhita ana ing Guwa Mintaraga peparab Begawan Ciptaning jaman semono dewa wae lirip marang kowe dewa wae nyembah marang kowe lah kok saiki kaya puteng nalarmu kowe arep ngrangket Bathara Kresna ha coba rangketen gage rangketen menungsa kaya kowe loro-lorone jiwa satriya endi satriyamu kowe kuwi satriya cap apa Werkudara Janaka oh kandha blengkutuk monyor mas walok gimbal kamera kapulun ali loko
jabel basaku Kresna tak jabel basaku aku maca bener ateges bener pangandikane Begawan Dewa Wisa yen sing sok bentik-bentike antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi ora ana liya mung Kresna karo Semar mula wajibe Kresna kudu sirna saka lemahing bumi iki pecah diasmu ayo bener ngono kuwi kudune kahanan nesu teng grobyak ngono kuwi wis wangun rasane wis semu satriya pengpengan durung nampa dawuh saka atasane langsung mables ngerti ndedhuwure DC karo wong liya ndedrayan langsung mables inggih panas adikku ayo panas upama aku ki duwe wewenang jangkah stak larak Durna Syaki didangu wonten dawuh madhep rene ora aku tak takon marang Setyaki ora ana dawuh saka Kresna lah kok Setyaki wani jempalani Pendhita Durna dasarmu apa? Nggih nyuwun sewu dasarku lho sengit lho sengit kok nggo dasar ha iya terus duwe karep apa kowe jempalani Durna nyuwun sewu Koko Prabu ati kula mboten kiyat ngampet Koko Prabu dipun uman-uman dipun onek-onekke kalian Begawan Durna banjur kowe tumindak sakaremu kaya ngono kuwi inggih Allah res bener kuwi kaya aku dhewe nek donek-onekke ngono ora trima mesti bakal tak larak tak suwek-suwek lambene kanggo pengajaran karo Pendhita Durna Koko Prabu mendel mboten niki wonten negari pundi ayo ning Dwarawati ingkang dados ratu asitu kula mendel ora ana aturan sing bener ateges Setyaki tumindak kaya ngono kuwi ateges panguwasane Ratu Dwarawati kalah gedhe marang Setyaki ngono apa piye nggih nyuwun pangapunten gebranang manahipun ingkang rayi ing garpa ruji sesuk meneh aja baleni ya ngono aku tak baleni lha ngerti ratuku di ngono-ngono ku tak kempo tak suwek tenan kepara tak ilangi titite wis panjenengan niku nggih nyuwun pangapunten Koko Prabu ya tak pura sesuk meneh aja baleni ya inggih wis tak dawuh lah kajaba sesuk yen ana perkara kaya ngene meneh kajaba aku kongkon karo Setyaki upama Setyaki Durna kae murang tata jempalanen kuwi kajaba kuwi upama nggih piye Yai Kresna Kandha piye kula kandha Setyaki upama Durna kae tumindak kaya ngono Durna polonen wis tak dawuh nyuwun pamit wah weh ketrucut tembungmu kapora weh lah edanane trembelane Setyaki lah iki mung upama lha kok bladat kuwi jenenge satriya sing lipat satriya sing ra mikir apa-apa Koko Prabu jenengan niku ampun nggodhoke Setyaki to Setyaki niku wonge gampang gebranang niku yen dilem yen dilulu malah saya dadi ya ben dasare aku sengit ayo kae mesti Durna dipolo Setyaki
Setyaki. Aja kaya bocah cilik. Setyaki. Wah, oi. Wah. Waduh. Aduh, mati aku aja Setyaki wae. Wah. Wah. Waduh, mati aku Setyaki. Karemu ki piye to? Karemu piye? Sapa sing dawuh mala Pendhita Durna? Paduka wong ngendika yen to Setyaki kae Durna murang tata polonen. Aku krungune ra ngono kuwi lho. Pun Kakang kuwi kandha upama, ora ngupama kok mau. Ora ngupama, kok Prabu ni ngeyel kok. Mendel mboten. Yen ra gelem meneng tak tinggal lunga. Kowe aja. Sapa sing tak jawab tak tinggal lunga? Urung jelas hitungane kok tinggal lunga. Pun Kakang mau kandha Setyaki upama ora yakin. Tetep Yayi Prabu mau ning kandha ora upama. Aku sesuk sengene kaya ngene. Saiki karemu piye? Nggih. Sing kang dipun kersakaken Koko Prabu kados pundi? Kowe mangerti ya? Kowe wani jempalani Begawan Durna ateges kowe wani karo murite Begawan Durna. Murite sapa? Werkudara karo Janaka. Ayo. Yen to Janaka Werkudara ora trima, kowe wani nandingi? Wantun. Dianggep apa? Senopati Ndwarawati ra bakal ngucir ing jurit. Nadyan Kang Mas Werkudara menika awake gedhe, nanging menika namung gedhe gombong. Kula boten ajri. Napa meneh kalih Kang Mas Janaka piyayine namung klemar-klemar tak banting. Mesti keleleran. Wah edan. Wah edan. Wah ya cah peng-pengan tenan kok. Ya coba. Yen to wektune isih. Oh piye to iki? Ha iki wektune isih dawa. Mboten Koko Prabu. Menika sampun jam keliwat. Jam kalih keliwat. Coba sawangan yen to wektune isih adepana Janaka karo Werkudara nyun tambahi pangestu. Werkudara. Mati aku Werkudara mati. Setyaki murang tata mala marang aku Setyaki murang tata Werkudara. Aku njaluk Setyaki dipateni. Wah. Bapa Durna. Piye Werkudara? Ora ana gunane yen to aku ngladeni Setyaki wis. Saiki apike bali. Saiki tumuju ana ing Karang Kadempel. Nggawa Semar Badranaya. Mengko urusane jlitheng kakangku
ben bapa Dewa Wisa dhewe sing bakal ngrampungi ya. Aku bopongan Werkudara. Ayo. Andi Bima kena syaka Gedeng Bima nyaura punagi marang jero prang pangila ila ilang tak kedhepake sesembaku Begawan Dewa Wisa ilang. Werkudara belakno ilange Dewa Wisa. Wah, tungkak cangkemmu. Wah.